Hah? Si omah. Kek, omahmu nang kene? Omah sapi, Mas. Oh. Yes. Yes, no, yes, no. Yo kuwi. Oh, alah ceritane beli HP baru ya. Jual sapi ya. Wow, keren. Ngamerameni wong ayu, guys. Aja ngiri ya. Aku saiki kerja nang nggone pasti TV dadi kameramen. Lek wis kadung mangan jambu ngene iki. Guys. Tak tutulne, guys. Nul. Pasti rasane manis, guys. Ditutul. Nul. Wow. Anak-anak. Ini apa, Pak? Ini apa? Resi i omah. Hah? Si omah. Ke omahmu nang kene? Omah sapi, Mas. Oh. Saya so, aku tuh nang kene. Wow, teman-teman ya, ini kegiatan Elpa Silpi. Keren. Jangan lupa mampir channelnya Elpa Silpi ya. Dari Jakarta kan. Heeh, terus? Ya entek pakane dari iki. Oh iya, pakane entek. Hari ini benar-benar apa ya, sibuk deh, seorang gadis peternak sapi. Ngerti ora? Piye? Iki maune sapiku yo lumayan bermanak toh, kayak anake ini tak lelang. Dia tunggu apa? Yone videoku ini. Oh alah ceritane beli HP baru ya, jual sapi ya. Wow, keren. Iki anake sing iki. Heeh, sing ndi? Iki kira-kira iki. Oh, kuwi anake. Iki anake sing. Wow, keren, guys. Ana sing anake sing kuwi, ya kuwi. Ndi? Sik, aku tak ndelok iki dhisik, anake. Wow, seorang gadis peternak sapi ternyata. Berarti saiki telu sapine. Ya sudah dipakane kabeh engko entek ora nek pakane neh. Ya piye wayahe ngarep iki engko. Apa kuwi? Ini bisnis tambang. Tambang. Oh, yes. Buat-buat nali ya? Yes. Ora usah nganggo ya, ses lah. Panganane sego diwelek. Ya justru kuwi lho. Hah? Zaman saiki kan ngono. Nganggo yes, yes. Yes. Yes no, yes no. Wah, peteng, guys. Tenan ini. Ya wes. Yes no, yes no. Ora sampeyan kok ndi? Heh. Aku mau ceritane kok warung, arek golek rokok. Hei. Mantul, guys. Ini dia keseharian Elpa Silpi ya. Tadi aku sudah menjadi karemamen nih Elpa Silpi. Oke. Okay. Ya, mbokan. Engko aku duwe rezeki ngono. Arep-arep nukone aku HP. Panggah HP. Apik lho HP-mu. Ya alhamdulillah, makane duwe ini kok. Oh iya. Wow. Iki larang lho iki. Seorang gadis peternak sapi, Jan Jos. Dan wah oh, sapi ini lemu-lemu ginuk-ginuk. Tapi tapi biasanya ya, uang singingu sapi ya amit ya, amit ya. Biasanya uang singingu sapi, ki sapi ini lemu-lemu, uangnya kuru-kuru ya dari. Nah, aku lemu loh ki. Lemu kelambi ini. Wah, manut sapi murah galak ya. Ini lulut loh, kalau uangnya ini kan, kalau singgungin ini ki. Mantul. Eh, jalan sampai sendok, langsung beringas. Wah, masa ah. Sapi. Iya. Mantul. Besok arep arep apa nih, Rono? Arep ngarep aku. Hah? Kepeng sekolah. Iya, sarapan aku. Ora sarapan. Ya ora sik lah nanti ngono. Masa ning kandang so tinggi. Ya piye? Wong trah nondene sapi kandang. Tus panase, guys. Panase. Panas, lumayan panas. HP mu mana kene lho, kilo HP Vivo F21 iki. Endi?
tak pengen roh aku penampakane. Eh? Kuwi HP yang saya idam-idamkan. Nek. Ada di ngomah. Apa jambu? Nah. Wah. Ya apa kuwi? Oh, oh. Oh, ikan tak bentuk love. Ya wes bentuk. Oh iya, iki bentuke love. Love El Pasilbi. Nah, buat teman-teman ya yang mau jambu silakan datang ke rumahnya El Pasilbi. Langsung ae. Ini ngantek tebak ceblok. Suka aku. Rasanya pasti manis ya, semanis orangnya. Oh iya mesti. Apa ya? Hmm. Ternyata kecut, guys. Cara ndelokne aku lho. Ditutulne ngono. Ya. Hah? Kaya sambel ngono. Jadi jambu ini rasanya kecut-kecut gimana gitu, ditutulne rono, nul-nul-nul jadi manis. Wow, seger. Seger tapi iki ngopo to kameranya? Enggak ini. Yang golek angle sing pas lho. Lah wakmu shootingnya soal jambu lho. Ini cara jitu ini gimana neng putih. Tapi sebenarnya kalau di cocol sambel itu enak paling. Aku akan pakai nah, jambu ini yang gerandul guys ya. Gak mau balik lho. Hah? Engkau aku njukuk lah gak balik. Atak lotes karo ayang beb. Mbak Limbo. Mbak Limbo enak ya. Yang apa? Ah, ganti anu. Mobil bodol. Lah entek mobil bodol kok ganti. Mobil-mobilan lah. Sing bodol-bodol. Dan kameramen iki sing ngene iki. Kameramen iki wong ayu, guys. Aja ngiri ya. Aku saiki kerja ning nggone El Pasilbi dadi kameramen. Amin. Jangan lupa ya. Ya. Piye yo nang kae? Piye? Nggih kameramen ku enak paling yo. Ya itu kan kerja sama antara satu tim. Kapan dhewe ngopi, Om? Di tim ngopi. Ya mangkane ngenteni videone rame ya, teman-teman ya. Jangan lupa dukung tadi. Jangan lupa dukung channel-e Vlogger Lampung dan El Pasilbi. Karena ada gebrakan-gebrakan baru yang antara lain mangan jambu. Wena aku lek wis kadung mangan jambu ngene iki. Guys. Tak tutulne, guys. Nul. Pasti rasane manis, guys. Ditutul. Nul. Wow. Enak-enak. Nul. Wow. Subur. Malah legi, Pak. Ya iya ta. Dan No. Mana lagi? Yang yup. Panas. Panas yuk. Wes lah lampu. Hah? Wes. Nah, teman-teman ya. Seperti itu aja videonya. Jangan lupa dukung channel kami El Pasilbi dan Vlogger Lampung. Yes, betul. Jadi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sopo kayak nongol?